Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu tawi makolah atasiata asrota kangkaping songolas iku koladawu sobaan nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Asrotu nafarin utawi 10 pantan iku layak bala ora bakal nrimo sapa Allah Gusti Allah Taala salatahum ing salate asra rajulun rupane wong lanang salakang salat sapa rajul wahidan halikang ijen aimun faridan tegese kang ijen biwiri qiraatin kelawan tanpa maca Fatihah. Wattafaqolan sepakat sopal imamu wongkang dadi pengarep rupani Abu Hanifah wa ashabu lan piro-piro sahabati Abu Hanifah wal imamu lan wongkang dadi pengarep rupani Malikun wal imamu rupani Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu ala sihati sholatil makmumi ingatasi sahih sholatil makmum bikiri kiroatihi kelawan tanpa wacane makmum sayan ing suwiji-wiji ngal fatihati saking fatihah. Makalah ingkang nomor 19 niki dawuh saking Kanjeng Nabi dawuhaken asratu nafarin layak balallahu ta'ala sholatahu enten 10 tiang niki ingkang sholate boten bakal dipuntampi kalian Gusti Allah. Yang pertama nggih menika rajulun shalla wahidan bighairi qiraatin wong salat dhewe tanpa maca Fatihah. Boten bakal dipun tampi jelas maksudnya ini mazhab kula panjenengan nggih Imam Syafi'i. Nggih nek lintune enten mawon ingkang dawuhaken mustahab maca Fatihah hukum sunnah. Tapi nek mazhab kula panjenengan nggih nek tiang buatan maca Fatihah nggih jelas buatan sah salat buatan bakal dipun tampi kalian Gusti Allah. Wa tafaqal imam Abu Hanifah wa ashabuhu wal imam Malikun wal imam Ahmad bin Hanbal ala sihati salatil makmum bi ghairi qiraatihi syai'an min al Fatihah. Terus Imam Abu Hanifah lan tiang-tiang engkang derek mazhab Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal niki sedaya sepakat sahe sholate makmum sing belas gak maca Fatihah. Jadi mazhab tikungi Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal niki jenenge makmum masih belas gak maca Fatihah niki sholate sah. Tapi ngeten nek mazhab Imam Abu Hanifah nggih makmum boten wajib maca Fatihah mbuh salate niku sirri dhuwur asar utawa jahri magrib isa subuh tetep boten wajib maca
Fatihah. Bahkan nakola Abu Thayyib an Abi Hanifata anna qira'atal ma'mum ma'siyatun. Bahkan Qadi Abu Thayyib niki nukil dawuh saking Abu Hanifah dawuhaken nek makmum kok maca Fatihah niki dipun hukumi maksiat. Mazhabe Imam Abu Hanifah. Senes kula panjenengan, kula ning Syafi'iyah. Nah, Imam Malik lan Imam Ahmad bin Hanbal niki dawuhaken makmum kudu maca Fatihah nek sholate niki sholat jahr maghrib isya subuh, lan boten wajib maca Fatihah nek sholate niku sirri dhuhur asar. Niki nggih enten tambahan, nek sholate jahr tapi makmume boten mireng imam maca Fatihah nggih wajib maca Fatihah. Niki mazhabe Imam Malik dan Imam Ahmad. Nek Imam Syafi'i mazhabi kula panjenengan nggih wajib maca Fatihah mbuh salate sirri utawa jahr. Mbuh wonge dadi imam utawa makmum utawa salat dhewe iki. Ben rakaat wajib maca Fatihah. Jenenge maca nggih kudu napa awake dhewe krungu niku mboten teng lebet ati jenenge maca niku jenenge. Kadang nggih enten mawon setengah tiyang niku mocone niki rumangsane teng lebet ati ya. Dadi cangkeme meneng ngoten sing padahal iki jenenge maca nggih kudu dipun lafadzaken awake dhewe ya kudu krungu. Pikir kiraatin Syai'an min al-Fatihah wa rajulun lan wong lanang iya napa iki jenenge salat iku khamsu shalawatin iftaradallahu ala ibadihi faman ja'a bihinna tamatin riqatin api. Enak lima sholat ingkang dipun fardhuaken kalian Gusti Allah teng kawulane. Teng sedaya kawulane. Sapa wong e teko besok wasyaul kiamah iki. Salate beres sampurna iki. Walam yang kusunna istighfafan. Terus nggih mboten enten ingkang sudo guru-guru ngremehne jenenge salat. Kana lahu indallahi ahdun. Bakal angsal janji saking Gusti Allah. Entuk janji saking Gusti Allah nek kiyang bae bakal ayut khilahul jannah dipun lebetaken swarga ngoten. Kan guys, tunggal hadis kanjeng Nabi dawuh awwaluma yuhasabu bil abdu yaumul qiyamah as-shalah. Paling pertama amalan ingkang dipun hisab nggih menika masalah salat. Fa in kana qad atammaha gumina alaihil hisab. Nek tiyang niku saged nyempurnake salate nggih besok hisabe bakal dipun entengaken. Nek wingi sampun hisab dientengne mesti nggih ditutuhne amale mawon bareng niku dipun ngapura kalian Gusti. Gusti Allah. Gak sampai ditakoki iki we ngene nah. Betul sampai. Namun ditutupi mawon bukune iki amal apikmu iki amal elekmu bariku dipun ngapura langsung dipun lebetaken swarga. Bahkan nggih jenenge salat niki perkara ingkang nentokaken amalan-amalan liyane niki ditrimo lan orane amalan liyane. Nek salate tiyang niki bener, salate sah nggih sedaya amal nggih bakal dipun tampilaken Gusti Allah. Nek mboten nggih mboten niki. Nek mboten bener salate utawa gak sah niki nggih amal liyane mboten bakal dipun dipun tampi. Mangane nggih tiyang niku kudu ngerti tenan babagan salat niku kudu nggo syarat rukune semisal beda ni wajib lan sunnah niki.
kudu ngerti tenan. Mergani gini ku napa perkara ingkang nentokaken sedaya amaliyah termasuk gini kau tiang kudu ngerti napa ta perkara ingkang dadekne salat gak diterima termasuk ing hadis niki waro julun lan wong lanang layu ati kang ora nekani sapa rajulun az-zakata ing zakat aila yukhriju tegese ora ngetokake sapa rajulun ma ing perkara wajib kang wajib apa ikhraju ngetokake ma minal amwali saking pira-pira bondo az-zakawiyati kang bangsa zakat ila mustahiqihi maring pira-pira wong kang hakim kala dawuh sapa Allah taala wailun utawi bangete kerusakan ikul musyrikina kedue pira-pira musyrik allazina rubane wong akeh la yutuna kang ora aweh sapa allazin az-zakata ing zakat fasama mongko ngarani hum ing allazin sapa Allah Gusti Allah musyrikina ing aran musyrikin nomor kalih yang engkang salate boten bakal dipun tampi kalian Gusti Allah nggih menika tiyang engkang boten purun bayar zakat aila yukhriju ma yajibu ihrajuhu minal amal az-zakawiyah nggih menika boten purun ngetokne bondo sing wajib dizakati ila mustahiqihi ditokne dikene nek wong-wong sing pantes utawa berhak nrimo zakat terus nek urutane nggih wong kudu gelem bayar terus nggih bayar iku kudu wong sing nek pantes nrimo ngoten. Kala Allah Ta'ala teng Quran dipun dawuhaken wailul lil musyrikin allazina la yutuna zakah iki. Cilaka tenan wong-wong musyrik yaiku wong-wong sing gak gelem bayar zakat. Bayar zakat. Kalian Gusti Allah teng Quran iki wong sing gak gelem bayar zakat diarani wong sing musyrik. Warajulun enten hadisi kanjeng Nabi niku dawuhaken ad-dinu khamsun la yakbalullahu minhu syai'an tuna syai'in jenenge agama niki perkara limo niki mboten saged pisah niki perkara limo layak balulloh min bisai antuna sayin Gusti Allah mboten bakal nampi sebagian terus mboten nampi sebagian liyane mboten bakal nih pertama nggih jelas iman nih syahadatu alla ilaha illallah anna muhammad rasul nomor kalih sholatul khomsi sholat limang mangutu la yakbalullahu al-iman illa bi sholat. Gusti Allah mboten bakal nampi imane tiyang kecuali tiyang niku gelem sholat. Nomor 3 nggih menika az-zakat. Zakat nggih sami, la yakbalullahu al-iman wa sholat illa bi zakat. Gusti Allah mboten bakal nampi imane tiyang mboten bakal nampi sholat tiyang kecuali tiyang niku gelem bayar zakat. Faman fa'alaha ula summa ja'a Ramadan fataroka siyamahu muta'ammidan wong wis nglakoni telung perkara iki iman salat zakat tapi kok pas teko bulan Ramadan wong sengaja gak nglakoni poso lam yakbalillah minhul iman wala sholah wala zakat boten bakal dipun tampi imane salate lan zakate kalian Gusti Allah. Terus awis ini kutiang kok sampun ngelakoni petang perkara niki ngelakoni iman, sholat, zakat, poso awis ini kutiang dipun gampang akan kelan Gusti Allah saged budal haji tapi mboten budal tadi diparingi semisal ya sangu enek awak sehat semisal mboten gelem budal isami boten bakal dipun tampi kalian Gusti Allah imane salate zakate lan poso lan poso iki annal hajja faridatun min faraidillah mergo niki jenenge haji nggih sami salah setunggale perkara ingkang dipun fardhaken kalian Gusti Allah
Tur nggih Gusti Allah mboten bakal nampi fardu siji terus nggih ninggalne fardu liyane. Mboten mungkin. La yaqbalullah hatta syai'an minal faraid ba'dan tuna ba'din. Wa rajulun. Wa rajulun lan wong lanang ya umukam ngimami sapa rajul kauman ing kaum wahum hale utawi kaum lahu maring rajul iku karihuna pira-pira kang sengit kula dewe sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam salah satu utai wong telu ikulah tujawizu orang lewati apa sholatuhum sholati salasah azanahum ing piro-piro kupingi salasah rupane al-abdu kawulo al-abiku kang minggat hatta yarji'a sehingga bali sopa abad wa imro'atun lan wong wadon badat kang suwangi-wangi sopa mar'ah wa zaujua hali utawi bujune mar'ah i alaiha ingata si mar'ah iku sahitun kang bendu wa imamun lan imam amma kang imami sopo imam kauman ing kaum wa hum halik utawi kaum lahu maring imam iku kari guna biro-biro kang sengit nomor tiga wong sing boten bakal dipun tampi sholati karan Gusti Allah kemuniko wong sing dadi imami kaum sedangkan mayoritas sing dadi makmum niki mboten seneng. Mayoritas sing dadi makmum mboten seneng. Nah, mriki kenten hadis malih Kanjeng Nabi dawuh salah satun wa tujawizu salatuhum azanum. Enek wong telu sing salate bahkan mboten bakal nglewati kupinge. Mesti menapa mboten saged munggah teng langit. Mboten bakal dipun tampi kalian Gusti. Gusti. Kok kupingnya ga iso kok neh kok langit ga mesti ngoten. Al abdu al abik pertama nggih menika budak ingkang minggat melayu minggat hatta yarji'a sampai budak niki balik nek majikan ini nomor kali imro'atun batat wa zaujuha alaiha sakhitun wong wedok sing turu sedangkan bojone keadaan nesu utawa mboten li buatan biru ni bincang mawon ni. Wa imamun amma kauman wa hum lahu karihun. Nomor tiga yang mereka imam ingkang ngimami kaum sedangkan mayoritas kaum niki buatan senang, buatan senang. Ngeten. Niki mesti wonten sering ai bisa bi amrin ya ta'ala ku bidili maksude goro-goro urusan ingkang enten hubungane kalian agama agama ni kalian syariat ni gak seneng nggih goro-goro urusan syariat contone bin kazibin wong sing seneng goro semisal au fiskin utawa tiang fasek semisal au jahilin utawa wong bodho semisal nah niki hukume makruh mayoritas makmum boten seneng panggah nenggal dadi imam nggih salate mah makruh nah, Imam Nawawi nggih sami dawuh enek telung perkara sing dadene imam niku gak disenengi sing pertama nggih menika bodho. Maksudnya budu yang menikah mboten paham kalian toto corone sholat nih. Syukur centak cendung nih. Syarat rukunnya gak ngerti, gak iso bedak nanti sing wajib di sing sunnah, gak iso bedak nanti sunnah abad di sunnah hayat lan dia nih. Ini jenisnya budu. Nomor kali yang menikah fasek. Maksudnya fasek niku sengojo terus-terusan ngelakoni dosa fasek sing akhirnya ndadekne wong gak seneng nomor tiga yang kemudian tiang ngelampai perkara ingkang bid'ah semisal
bid'ah mboten kok, bid'ah-bid'ah ingkang nganu nggih bid'ah tenanan mesti. bid'ah tenanan. Terus amma idza kana sahibatin wa sunnatin wa kanat hadhil karohah li amrin min umuri dunya fala yulamu ala imamati. Nek wonge niki agamane beres paham kalian babagan salat semisal terus nggih dianggep beres terus kok makmume niki gak senenge mergo urusan dunyawiyah niki mboten napa-napa mboten napa-napa gak ngaruh mesti mboten mesti gak seneng niku gak seneng mergo enten hubungane kalian sari kalian syariat oh ngoten tapi nggih aja salah gitu enten salah setunggali dawi ulama niku dawuhaken al karoha guna ala itlaqiha maksude gak seneng niki mutlak pun buh gak seneng guru-guru tiang niki gak paham babakan agama utawa gak senengi urusan duniawi duniawiya mergane napa tujuane jamaah salah setunggali nggih menika al iktilaf tiang iso kenal, iso rukun, iso gumbul, iso iso awur dan imamnya gak disenengi terus piye salah setunggali tujuan jamaah nggih menika kersane tiang luweh akrab, luweh kenal, luweh cedhek, luweh rukun karo wong sing jamaah nggih salah setunggali tujuannya. Maka nenten ikang dawahkan ubrat mutlak nih pun buka setengi mergo wongke semisal misal nih urusan duniawiyah no, cetil semisal untuk contoh nih cetil utawa lian-lian lah urusan duniawiyah yang penting mayoritas makmum boten seneng nek namung seciluruh boten masalah nek mayoritas nanti langit makruh gimana tapi dia hangil ya piye ya kadang dijangan boten kroso nek wong liya boten seneng iki boten kroso boten kroso cilikne nesu dan iku angel iki ku angel iya ini gini rumangsa-rumangsa nanti rumangsa-rumangsa kecuali nek enek-enek iki lagi ribut malih dadi kan nek imam diku kan nggih sing pertama niki kudu akro terus afkoh niki nek riyen tapi nek sakniki afkoh riyen bar lagi akro nek riyen kan tiyang ingkang luweh pinter maca Qur'ane luweh akeh apalan Qur'ane nek riyen mergane nek wong riyen iki nek wong apal Qur'an akeh apalan nih jelas alim nek wong riyen nek sakniki mboten nek sakniki mboten. Nek sakniki ingkang dipun dikiaken nggih menika al-afqah, wong sing luwih paham ilmu fikih. Oke. Bar niku lagi al-aqra niki. Iki masih atau sing afqah niki semisal apalane luwih saiki. Luwih saiki. Niki nggih, luwih didikik niki. Mergi kene napa nggih salat niku kadang ya wong lali, kadang ya pikirane kon dindi niku. Nek wong gak paham terus pripun aja. Nek wong tasahud semisal lali nih kali tasahud kadung ngadeg bar balik lungguh dan kan petenang salam niku asline. Nek wong gak ngerti kadang balik lungguh kan ngoten. Nah niku dadene batal salat. Sebenarnya makanya dipun dikiakan tiang engkang afkoh baliku akro baliku nge al awro wong sing luweh wiro itu terus sampai nge termasuk wong sing luweh dike hijroi nek diso semisal wong sing luweh dike manjing islami wong sing luweh resi pakaiani luweh api wajahi dan nge luweh api kelakuan nih
Terakhir nih gue nopo, wong sing dia bojo dari gitu. Ini paling akhir nih gue tapi paling paling akhir. Warujulan ya umum. Warujulan lan wong lanang. Mamlukun kang den miliki. Abikun kang minggat. Aisyah sun tegesi awa-awaan Rokikun kang dadi kawulo Zakaron podo uga iku lanang kana ono sopo sahes Au unsa utawadun Utawadun Haribun kang lumayu Min sayyidihi saking gustine sahes Kala dawu sopo kanjeng Nabi Sallallahu alaihi wasallam Iza abaqo ing dalam nalikane minggat sopal abdu kawulo lantuk bal mongko ora den trimo lahu kedue abad apa sholaton sholat Wafi riwayat dan lan ing dalam sijine riwayat Fakot kafaro mongko teman-teman kufur sopo abad hatta yarji sehingga bali sopo abad Merpapat ngih meniko tiang engkang dadi kawulo dadi budak terus minggat Minggat ai bila sababin wala uzrin ga enek sebab ga enek alasan engkang dipun penteraken kalian syariat iki mboten angsal ya mboten tenang sahsun rokikun zakarun kana angsal buh lanang go wedo padu ae iki bahkan kita ikan sing nabi teng hadis iza abakol abdulang tukbal lahu sholatun nekabani enten kawulo engkang mingkat sholati mboten bakal dipun tampi bahkan kita setunggal riwayat dipun dawuhaken kali ikan sing nabi fakot kafar tiang niku kufur hatta yarjia sampai tiang niku balik nek majikan nih fakot kafar niki maksudnya ay lil mustahil lil huruf nih Wong nganggep halal melayu saking majikane iki dadi akan kufur gone nyapa kok salate mboten dipun tampi li annaha iktaronat bi maksiatin mergane salate dibarengi karo kemaksiatan makane mboten ditampi kalian mesti Gusti Allah hatta ingkanat Sahihatan fi surutiha wa arkaniha Masiyo sholatin niki miturut surut Miturut surut rukun syarat rukune niki sah Niki sah tetep mboten dipun tampi kalian Gusti Gusti Allah Tapi ngeten maksude mboten dipun tampi Niki mboten angsal ganjaran Mboten kok terus podo karo wong sing gak sholat mboten kewajibane salat mangga enek. Kok gelem nglakoni ya kewajibane gugur niki. Tapi mboten enten ganjaran. Ganjaran iki. Kok ngerti ngono kok mendang penting wis mending gak usah pisan ya. Kata wong ndang mending wis. Akeh mending. Mending lagi. Aila yu akobu ukubanta tariki sholat nih Mas tinggi besok nek wong gak gelem bayar zakat semisal bangga sholat nggih pun boten dihukumi sami kalih tiang ingkang boten nglakoni sholat boten bakal dipun siksa kaya siksane wong sing ninggal desa sholat tetep sholat desa gugur di kewajiban tapi boten diterima boten enten ganjaran dan iki terus wa anna ba'dul ma'asi kotakunu sababan fi adami kabuli sholat setengah maksiat niki kadang kita tiap ni sholat itu yang betul ditampi kalian mesti termasuk gih hadis nih hadis nih hadis nih warujulun sehari puluh khamri mutminun wallahu a'lam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.